Warahmatullahi wabarakatuh. Untuk teman-teman sahabat dimanapun berada, jangan lupa kita dukung bersama-sama channel Kusuma Kajen. Kajen. Semoga channel YouTube Kusuma Kajen semakin berkembang, semakin maju, semakin jaya. Jangan lupa subscribe, comment, and share di channel Kusuma Kajen. Insyaallah berkah. Apapun petungane saking bae, perkara bebojoan sing digolet mung siji, ayem tentrem. Mung kuwi tok. Sing digolet adalah ayem tentrem. Gini mugi. Besok ke tukang rejeni nyong bojo tak tidoki. Ya kan arep bojo ge. Dalamane ge. Oli wong di, Mas. Kiye. Utus sing gondrong. Kiye. Iya. Nyang. Ya. Oke. Wong bojo ki golet dina sing apik. Kabeh dina apik pakulin leres, tapi golet sing apik di antara yang terbaik. Golet ana sing terbaik di antara sing apik-apik. Nggih Mas Ulinza. Oli perawan apa randa? Randa. Niki perawan, niki oli perawan. Oli randa. Ora masalah. Ngibadah lebih gede berarti. Nggih. Kemudian randane randa pegat mati apa pegat urip? Pegat urip. Waras, selamat. Nek pegat mati pripun, nek urung sewu dinane bojo sing mati, sing wadon aja di bojo disip. Tapi ora penyu sekatu medeng-deng kok, memberi. Ya wis, disaranani ya Mas. Nggih, saranane apa? Gawekna tumpeng pegat. Ki ngilmu, Bu, nang sekolah ora anak. Ilmu gawek na tumpeng pegat. Isi ni tumpeng ya tumpeng loro. Wong bobojoan tumpeng ya tumpeng loro. Sing siji diremuk tumpenge. Gres. Kemudian nang kono ingkunge juga loro tapi ingkunge aja depan-depan ngup ciuman. Ingkunge ungkur-ungkuran. Jenenge tumpeng pegat. Tumpenge loro cili-cili berapa pas penting go serana. Tumpeng rasa gede-gede. Semene bae wis dhuwur semene bae tumpeng serana, tumpenge loro, sing siji diremuk, sing siji soale apa? Wong pegatan tapi pegate pegat mati, kuwe isi pada-pada tresnane. Wong sing paling abot adalah misah wong sing pada-pada tresnane. Nek ora pangeran ora bisa. Nggih, Bu, nggih. Nek ora pangeran wong kon kemas tulunge wong bojo dipisah, dosa gede, Bu. Kecuali sing misah adalah Gusti Allah. Itu pun isi pada-pada tresnane. Mulane nyong matur, bocah dosa maring wong tua, bocah dosa maring wong tua, patute patute jenenge bocah ya bocah, tapi dadi wong tua aja mung karepe dihormati tok, wong nyatane anak wong tua dosa maring bocah. Gara-gara bocah ora bisa ngodek, anake dikon pegatan. Oke. Dikon pegatan. Barang sing paling abot misah na wong loro sing pada-pada tresnane. Nek ora Gusti Allah ora bisa. Tak ulangi. Nek ora Gusti Allah ora mampu, sing mampu Gusti Allah. Carane nalikane bebojoan ana salah siji ne pati, itu pun arep dibojo maning nang wong liya sing tresna. Nek urung sewutinane kudu diseranani karo tumpeng pegat. Dasare apa? Dasare satu ato. Dasare apa? Barang sing paling abot misah wong loro sing lagi pada-pada seneng-senenge, lagi pada-pada tresnane. Kon dipisah, kuwi kaya misena biyung karo anake. Kaya nyapih bocah karo biyunge. Gedene misana bocah karo biyunge banget ing abot nek ora Gusti Allah ora bisa. Mulane nek ana teng langgong sari ana wong ngara duda itawane ngara prawa ngara prawan ngara randa tapi kok pegate pegat mati nek urung sewu dina ya nek bisa aja disit nek wis sewu dina monggo tapi nek urung tapi bandreng bandreng ya bandreng model-model ditiliki bae nang jendela sih ayo ayo Sri ayo Sri ayo Sri ayo ya.
wis mbendreng banget ya ora apa-apa. Wis mbendreng, wis ora wis wis kaya mbet, kaya bedal-bedal kaya jaran ucul pokoke. Ayo, ayo, ayo lah. Iya gue diserangani karo apa mau nyong ngomong? Tumbeng e pira? Tapi manggon setampah. Manggon setampah. Aja dipisah, dipisah pada bae dipisah. Manggon setampah tegese satu tempat. Apa tampah apa nganggo nampen sing gedhe terserah sampean. Tampir ya Bu ya. Sementing aja nganggo tudung, angel. Nganggo tampir tampah terserah satu tempat, tumbenge loro, inggunge loro, inggunge unggur-ungguran. Soale nek ada depan mengko. Iya. Kemudian tumpengnya sing siji diam ambrukaken ya mestine ana dongane. Dongane kepriwe? Silakan maring Cilacap, maring ngene nyong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin al-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم إن قطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له اللهم وقال أيضا من كان أول كلمه لا إله إلا الله وآخر كلمه لا إله إلا الله دخل الجنة اللهم أما بعد حضرة المحترم المكرم برعلم برقيائي guru ngaji guru TPQ ranting langgong sari kecamatan Cilongok dusun Kurung Ayam ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Pak Haji Toha, ngarsanipun Pak Kiai Mahmudi lan sedaya para dewan kiai wonten langgong sari. Ingkang tansah kula hormati, kula ta'zimi, kula muliakan, kula bekteni ingkang tansah kinabekten.
Dewan Suriah dan Fidyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, yang saya hormati, sederek santriwan santriwati lan wali santri yang saya hormati, keluarga besar saking almarhum Mbah Sunarto bin Bapak San Muhrad Langgong Sari Cilongok ingkang tansah kula hormati, lan sedoyo saking pemerintah Cilongok Forkombinca Cilongok Bobo Camat ingkang wakili Bobo Dan Ramil Bobo Kapolsek dan jajarannya Pak Budi yang saya hormati, yang saya banggakan, Bobo Kanit seluruhnya yang saya hormati, Babinsa Babin Kamtibmas yang sama-sama kita banggakan, kita hormati, pemerintah Langgong Sari Bobo Lurah Kepala Desa Bobo Zainur Rahman dalam sedoyo perangkat, semua perangkat, seluruh perangkat, kabeh perangkat dan seperangkat-seperangkat alat sholat dibayar sah. Yang saya banggakan Pak Zainur Rahman dalam sedoyo perangkatipun, Pak RW, Pak RT, Pak Bau, Pak Kadus sedoyo ingkang tansah kula hormati, lanugi sedoyo warga masyarakat Cilongok, warga masyarakat Langgong Sari dan sekitarnya, sedoyo poro penduduk-penduduk suwarga, Allahumma kita doakan ingkang sakit enggalo waras sehat, ingkang peteng enggalo padang, ingkang jomblo enggalo pikantuk jodoh, ingkang urung meteng enggalo sarate mbojo disit, sarate mbojo disit, garwa sing saleh salihah, anak-anak ingkang saleh salihah, Allahumma sing petani panene melimpah ruah, sing pedagang sing sami rawuh niki para pedagang batine kathah dagangane laris tur berkah, Allahumma ya robbal. Monggo Pak Bu kita derekaken sareng-sareng menekung pucing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita antu-antu, yang kita harapkan syafaat mila itu nyutu mungkin bincang wonten akhirat, Allahumma. Kita buka dengan bacaan salawat, kita kutip dari kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Haja Umi Sa'adah Meranggen ben masyarakat Langgong Sari pikantuk berkah saking Allah, syafaat saking kanjeng Nabi lan karomah saking aulia Allah, wali-waline Allah, Allahumma ya Rabbal. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Yeah.
Mugo-mugo barokah langgong sari. Allahumma. Dalam rangka memperingati 1000 hari meninggalnya. Mugi ya. Iya. Sembarangan. Pernah gambare gede banget dadi isa. Bapa Sunarto bin Bapaksan Muhrad. Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Nalikane Kanjeng Nabi badhe kapundhut. Badhe apa, Bu? Mening wafat. Ketika Kanjeng Nabi badhe kapundhut, sahabat sing nyekseni kuwe pada tangis-tangisan. Pada nelangsa, mripate mbrambang, mripate netes nak luh teles kebes cendol. Mripate mbrambang, mripate abang, wong nyatane arep kelangan kekasih Kanjeng Nabi. Mula ora mokal kabeh pada nelangsa, pada tetangisan kalamun kerseng gembor, mesti bakale gembor, jerit dan sebagainya. Mergane bakal kelangan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi meruhani ini meruh. Kie sahabatku ngerubung aku karo meripate mbrambang. Kie sahabatku ngerubung aku karo meripate pada abang nelangsa nangis. Kanjeng Nabi ngendika dalam keadaan sakit. Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. He sahabat, hayati khairul lakum, aku urip ya apik. Wa mamati khairul lakum, lan umpamane aku mati ya juga apik. Ini pertanyaan wis ditakokna, wis dijelasna jamane Kanjeng Nabi. Ternyata zaman wingi 2020 2021 ana virus nang Cilongok arane virus korotul. Korona sing mendul, mendul. Ana virus COVID-19. Apa COVID dia? Ana virus COVID-19 jerene corona monine. Esuk kenang corona wengine mati, esuk kenang corona wengine mati, wengi kenang corona esuke mati. Alhamdulillah. Ibune kaget, lho dening mati alhamdulillah Pak Ulin, terjelasna. Ketika kula jenengan maca Quran nek mendapatkan musibah kalimate innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kula kadang lasok bertanya-tanya, angger ana wong siaran wong mati, apa Bu? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuwe genah banget begitu nyebut namane jenenge kayong samar-samar nang kuping. Halo. Nini Martiem kala. Ya Allah, ngene, difoto, difoto, difoto. Ya. Ngaji ibu nggih? Wis ngaji selawatan macukran muga-muga balik oleh duit 5 juta. Allahumma. Carane ya maring. Ya maring bang. Lama sallallahu Muhammad. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapatkan musibah. Tapi bareng nyong mingi ngomong alhamdulillah, kaya-kaya ibune terkaget-kaget. Ibune terkaget. Ibune terkaget. Lho Mas, dening mati alhamdulillah. Bagi wong sing beriman, bagi wong sing beriman, al maut rohatul mukmin. Apa gue bagi wong sing duwe iman, imane mantep temenan karo Gusti. Al maut rohatul mukmin. Mati adalah rohah. Roha kue siapa? Roha kue adalah ngaso. Wong tes bangun umah, wong tes mumpung anoman lagi dibangun.
wong nek lagi tukang, pak tukang lagi ngedekna lagi mayu kae lagi dipayoni umahe beduk, ketika mudun arep ngasok tukang ngucape wong ngasok, kesel ngunggah-ngunggah narangken, kesel ngunggah-ngunggah nakaso, kesel ngunggahne ini itu, kesel akhire ngasot beduk sing diwaca alhamdulillah. Al maut rohatul mukmin, mati bagi wong sing iman ngerti asal mula lan tujuane kemana, dia mengatakan alhamdulillah mergane barokah mati. Mati adalah ngasok. Kenang apa mati ngasok? Mergane nang dunya kesel, capek, enak-enak turu tahajud, enak-enak mangan kon puasa, enak-enak nang omah karo nonton TV nyetel Ikatan, datang maring ngarep panas kaya ngendrang-ngendrang maring Mekah Madinah, capek kesel. Inilah hidup wong sing beriman penuh dengan perjuangan. Enak nang ngumang lela karo ngopi medang-medang kon cari nafkah, kerja untuk keluarga, ngibadah nang dalane Gusti Allah sebagai seorang su. Nggih Bu nggih? Enak-enak dadi prawan kon bojo duwe anak manak. Kon momong bocah, tapi nang kuwi ngibadah dadi wong wadon, ngibadah seorang ibu. Kesel wong sing beriman, kesel capek urung perkara dunya apa-apa serba salah, dunya apa-apa dadi masalah, ajaman ning barang sing apik barang elek dadi masalah, barang apik ya dadi masalah, apik ya salah, ora apik ya salah, enom ya salah, tua ya salah, ireng ya salah, putih ya salah, bujang ya salah, duda ya. Inilah dunia, apa-apa serba salah, apa-apa serba dadi masalah. Takoni Pak Zainur Rahman Pak Lurah, apa-apa salah? Dulure nambah PLT, salah. Orang nambah PLT, salah maning. Ngerti PLT Ibu nek? Bantuan langsung telas. Bisa. Mulane kadang-kala anak jane kula matur teng Langgong Sari, tek jamin niki, tek jamin wong niki kersane Gusti Allah, dijamin tapi kersane Gusti Allah. Nang Langgong Sari niku ndak ada orang yang mau diarani dheweke melarat. Ora ana sing gelem, memang ora ana wong melarat. Nek ana BLT ngaku melarat kabeh. Wong diarani melarat ora terima, tapi nek ana BLT pada-pada ngaku. Ana contohnya? Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Bagi wong sing beriman mati adalah ngaso, karena mau nenang dunya kesel. Duwe bojo ayu ya salah, dadi masalah. Memang nang dunya serba salah, serba dadi masalah. Delalah delalah apa-apa barang delalah, delalah duwe bojo ayu, cantik, manis, raine wajahe glowing, melong-melong, kileng-kileng, meling-meling kaya kecoro. Iza nganggo skincare, nganggo blush on, esido bulu mata, nganggo apa kek? Alis kaya kelabang maksretet. Ayu banget urung nek maring Purwokerto perawatan, wajahe putih glowing, ora ketang sikile polang. Cantik, duwe bojo ayu, delalah ayu, cantik, manis, galake ngungkuli pitulukur desa. Delalah duwe bojo nglesa, manut, taat, bekti karo wong lanang. Delalah ireng ngungkuli kubluk. Dunia apa-apa serba salah, dunia apa-apa dadi masalah. Nggih Bu nggih? Dunia apa-apa salah, kondangan ya salah, ora kondangan ya salah. Kondangan akeh ora ana, kondangan setitik isin. Nggih Bu nggih? Inilah dunia apa-apa salah dan apa-apa dadi masalah. Merga nang dunia hidupnya penuh dengan perjuangan, difitnah ini itu dan sebagainya. Inilah hidup adalah perjuangan. Mula bagi wong sing beriman uripe kesel, enak-enak turu kon tahajud, enak-enak mangan-mangan kon puasa, enak-enak nang omah kon silatu rahim, yang entuk na gula kopi. Kesel hidup, inilah inilah hidup kesel. Nek ora dineting ibadah ora dad, ngibadah mengko diganjar karo Gusti Allahumma. Al maut rohatul mukmin,
Nomor 2, al maut tuhfatul mukmin. Mati adalah tuhfah. Tuhfah niku napa, Bu? Tuhfah itu adalah hadiah. Tuhfah itu adalah bonus. Tuhfah itu adalah hadiah. Jenengan melu lomba nambah hadiah sing dilontarkan kalimatnya innalillahi apa alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokahe wong niku iman islami mantep bisa mlebu surga. Syaratnya mlebu surga melewati dulu pintu yang namanya pintu kemat. Pintu kemat. Al maut tuhfatul mukmin, mati adalah hadiah bagi masyarakat Langgong Sari sing salate apik, puasane Ramadane bagus, karo wong lanang taat gemati, sing lanang ya tresna karo sing wadon, welas asih karo kanca batir bocah cilik. Bocah cilik. Kaya apa? Alamate anak sol. Sing digadang Mbah Sunarto adalah anak-anak kelingan wong tua walatin solihin yad'ula ya kue mencedak nang Langgong Sari anak-anak sing soleh soliha sing anak matine wong tua para pepundin para luhur anak-anak gelem dongak-dongak nah wong tua Allahumma. Kita doakan dulu Fatihah Rumiyin dumateng Mbah Sunarto bin Bapak San Muhrad. Sampar wangke tali wangke lepas soparane jembar kupure padang ngodalane swarga panggonane simbah Sunarto bin Babaksan Muhrad. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin walhamdulillahi rabbil. Nadanya bayati Mas, kita ndherek selawatan bersama masyarakat Langgong. Barokai solawatan pirang-pirang barokai diantaranya adalah awlanas biyaumal qiyamah aksaruhum alaiya solatan wong sing paling berhak teng Langgong Sari sing paling berhak mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi ke wong sing kepriwe Bu? Apa sing kacamatane bunder? Apa sing bedak ke pitung meter? Apa sing alise kaya kelabang, bulu mata nih nganggu bendrat ngaya kaya apik banget. Siapa wong sing paling berhak mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi? Aksaruhum alayya sholatan. Ya kue masyarakat Langgong Sari sing paling getem, paling mempeng, paling sering anggone seneng maca so. Maca so. Mangke kula terangaken apa bae sih barokah selawat teng masyarakat Langgong Sari, terutama syafaat Kanjeng. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Gusti Allah iku siji ora ono kang madani tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa. Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa sahbihi ajma. Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa gawe langit lan segoro titae maneka warna gawe bumi lan
lan wit-witan gawe makhluk pirang-pirang. Nyidak menungso sak jagat kumiratan cacae tanpa wilangan. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi. Bye.
ala Muhammad. Barokai maca solawat aulan nas biyaumal qiyamah. Masyarakat langgung sari nang tinagi yamat sing paling berhak mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi sing kebriwe aksaruhum alayya salatan wong sing memperbanyak maca so pikantuk syafaat pitulungane Kanjeng ora mung kuwe ora mung bahkan perkara rezeki tambane solawat perkara bocah mriyang tambane solawat bahkan nganti jenengan percaya percaya perkara santet tambane solawat perkara wong balang-balangan cing kaya-kaya tambane solawat mergane langsung ditambah karo Gusti diaturaken dumateng Kanjeng Imam As-Suyuti teng kitab Nikmatul Kubro suatu ketika menceritakan nalikane Kanjeng Nabi Isra wal Kanjeng Nabi nalikane bersama malaikat Jib niku Kanjeng Nabi mencium aroma bau mambu wangi banget ngungkuli reksona ngungkuli parfum-parfum langgong sari parfum langgong sari wong nyatane parfume enak-enak luar bi orket nang 10.000-an tapi wangi sing penting wangine tapi Kanjeng Nabi mencium aroma gandane arum wangi ngungkuli aroma parfum seake parfum nang langgong sari ke Jibril ke mambune wangi temen mambune harum temen ki nang donya nyungrung tau tumon ana wangi ku kaya ki banget wangine ki anu apa Jibril dening mambune wangi temen Jibril matur karo Kanjeng Nabi duh Kanjeng Nabi kiye mengko gandane arum ngungkuli parfum nang alam dunya terutama nang langgong sari ini adalah bau mulut masyarakat langgong sari bau badan masyarakat langgong sari nalikane jedul kang alam kubur tang ora-ora mahsyar kuwi mambu sing kepriwe mambune masyarakat langgong sari tutuk lambene mambu mulut bau mulut gara-gara lambene nang alam dunya sibuk ketungkul nggo zikir karo maca so besok nang ora-ora masyar bereng mambune wangi oke masyarakat langgong sari bereng mambu batang ki mambune sapa kiye kue mambune sapa nalikane Kanjeng Nabi rampung sholat duhur sholat apa bu? Duhur Kanjeng Nabi rampung sholat duhur dongan rampung sumuk kaya ibu ini kipas wong panas manggone nang tibu nang ndi? Wong panas kuwi manggone nang wong sumuk kuwi manggone nang gulu ibu lho sumuk sing dikipasi gulune karo di cincin kerudunge ya kiye oh berarti nek wong sumuk manggone nang gulu lah nek wong kademen manggone nang ndi nang kelek lha nek wong demen kaya kiye padha wong kademen manggone nang kelek sumuk bar duhur Kanjeng Nabi keton sumuk panas yo sahabat rampung duhuran ayo metu maring kono serambi lenggahan jagongan cara Banyumas juguran medang celebek paitan apa karo cimblung iya wis krimis-krimis ya wedange celebek sangune karo cimblung ya nyamikane us nyamikane cimblung temerwel temenan is. Siang-siang Kanjeng Nabi niku rampung sembahyang duhur duhuran rampung wong nyatane sumuk tur panas Kanjeng Nabi karo sahabat lenggah teng serambi masjid ternyata barang lenggah kepenak Kanjeng Nabi karo sahabat mencium aroma ora wangi bahasa Inggrisnya the lecit lah iya lecit banger bacin mambune ngungkuli bak
kiye mambu apa jajal sahabat nyong tak takon. Sahabat menaruh curiga, lho Kanjeng Nabi, kita mambune ora member breng-brengan iki ya. Breng-brengan iki ngungkuli-ngungkuli batang Kanjeng Nabi iki kaya kaya iki batange onta. Ana sing menduga, ge batange wedhus Kanjeng Nabi iki ora patut mambune kaya iki ora member mambu bosok, iki ngungkuli mambu buah bosok, iki kita batang Kanjeng Nabi iki batang ge, batange kucing apa batange apalah-apalah. Jeng Nabi ngendika uduk sahabat. Kiye ngungkuli batange wedhus, kiye ngungkuli batange unta. Lha niki napa Kanjeng Nabi kiye ora ana batang apa-apa, tapi Allah lagi maringi pirsa lantaran malaikat Jibril, besok nang ora-ora mahsyar jedol kang ngalam kubur wong pada krekalan pada kangelan mrang ana sing brangkang ana sing sirang go sikil-sikil go sira ana sing ngadus karo gringete dewek ana sing nusuki wetenge dewek ana sing wetenge gede banget sirae sekacang ijo cilik banget lentis kaya kae wetenge segunung sumbing sirae sa jambe kering mripate sa terbang miring sa terbang miring wetenge sa gunung sumbing sikile sa temen kering wetenge sa gunung sumbing sikile sa temen kering balene sirae sa jambe iya mripate saterbang miring saterbang miring mik terbang siapa genjring dilumahna kan gede banget kayak bunder ya iya ibune terbang siapa terbang anu mabur uduk terbang genjring kayak dilumahna kan gede banget sirae sa jambe garing jambe cilik garing kemipes mripate saterbang miring saterbang miring wetenge segunung sumbing sikile saktemen garing wetenge segunung sumbing sikile kue gambarane sapa mripate ko seterbang genjring miring kae apa iki sirae se sejebuk ya, sejebuk. Kemudian wetenge se gunung sumbing, sikile cilik banget sedamen garing. Kue sapa gambarane, kue nalikane nang alam dunya. Wonge sugi, dela-dela mangkat kaji, mangkat umroh seminggu, mangkat kaji, mangkat umroh ping pitu. Wong umahe nang Mekah. Umahe nang Mekah. Seminggu mangkat umroh ping pitu berarti dina-dina mangkat umahe nang Mekah. Tapi wonge suking ibadah jos luar biasa, tapi dhe'e duwe tangga kencoten mripate pura-pura ora weruh, kupinge pura-pura ora krungu, dheweke sugi tapi med tapi pel mbedit salah satun la yajidu naraihatal jannati wala yadkhulunaha telung golongan aja maning mlebu swarga wong mambune bebelas ketapas ora keduman kuwe sapa nomor siji al awwalu qati'ur rahimi wong sing seneng medhot seduluran wong sing ora gelem nyambung tali silaturahmi nomor 2 wasane mani uzaka wong suke keluperan rezekine Gusti Allah kaya tapi kaya sipate Prabu Dasa dasawarsa dasamuka rahwana mungsuhe Prabu Ramawi Jaya Nalendra ngalengkati Raja Prabu Dasamuka raine kejem tur wengis
tangane loro, sing siji nggo ngreok banda dunya pajak dan pajak, tapi tangan sing siji nang jerosak. Dicaketeng bae ora gelem zakat apa mending zakat sing wajib sedekah koblas ketapas babar. Adigang adikung adiguno dasamuka kan kaya niku. Mulane nonton wayang. Langkah wayang nanggap. Mumpung ana Pak Zen, Zenur Rahman nanggap. Tekor ting wis lah tenang bae. Bisa. Ya tekor ting 200.000 lah. Ya dal iyalah sesuk temen nang elangel temen uta. Hei. Dasamuka mripate kejem wengis kaya Prabu Dasamuka tangan loro siji nggung reok banda ngene, sakae ngene, pajek ngene, pajek ngene, pajek sing siji mlebu nang sak dicekethong bae. Ora gelem zakat, ora gelem sedekah. Kata-katane adi gang adi gung adi guna sombong dan sebagainya. Yo jagat Dewa Bathara, yo jagat Pramudita, ilah dalah. Loh, sing jenenge wayang raine kaya ngapa sesudengan karakter suaranya? Wayange kereng. Ih suarane kereng kaya Prabu Baladewa galak. Kulo jane mboten saged galak kan imut-imut. Ya, ngenalah ngene. Iya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita. Lah, dalah. Ya iya Prabu Duryudana. Duryudana kan kalem. Mulane kan wajahnya hitam tegese kalem. Nek Baladewa kan abang tegese senenge marah, emosi marah, marah. Duryudana. Iya iya Prabu Duryudana yai. Oh Prabu kula dewa. Kaike angel-angel ben iso ngomong dene kaya sapi. Suara sapi biangel. Lho, nggih. Tenang bae suluk wayangan ora masalah. Sing penting ngaji cara Gus Bahak niate seneng karo Gusti. Sing penting seneng Allahumma. Lho, akhir zaman wong niku pada gelem mangkat numpak kodong-kodong. Mangkat ngaji itu prestasi yang luar biasa. Enak-enak nonton Ikatan Cinta, gelar karpet, gelar apa? Apa? Bantal nang ngarep TV karo nganu kipas angin enak-enak lelang ngaso turu kok dipleleh krimisan numpak odong-odong niki umat Kanjeng Nabi luar biasa, niki Kanjeng Nabi bangga duwe umat masyarakat Langgong Sari. Allahumma luar bi iza mulane napa Bu nggih kaya mau Prabu Baladewa dasamuka wilah dalah. Yai Kumbakarna, yai Kumbakarna kan buta gede. Awake gede, gede dhuwur ya aku banget lah. Ya pelecehan banget ada yakin. Mulane nyong aku klambi sing gede ya kowe men keton lemu. Yai Kumbakarna yai. Lah. Angel Bu, mulane lare-lare Langgong Sari tek suwun, ayo sing getrem ngaji, jangan melupakan Jawa. Wong Jawa aja ilang jawane. Mulane kula seneng wayang, kula sih dudu anake dalang, mung seneng karo wayang, cinta karo wayang. Lamun sira kepengin soki bondo saben dina kudu sregep makarya wong maksiat besuke bakal dilaknat merga judi enak bojo dak dilali ngombe arak ning ngawak dadi kene rusak kene penak dan ngebriwe.
ngombe ar. Ayo ora kompak temen ya. Neng awak dadi rusak laku zino ora beda raja kaya mbak ya wis aja padha diterusno. Gua ngerti takoni bapak balik ngomah kondur teng dalam kali bapak ngajak karo masulin oleh pak owe owe mbak ya wis aja padha diterusno diterusno iguwe anggone padha seneng lakon itu so aning langgong sari sing digele opo lewe becek ayo nyuwun pangap ndak pundi ngurga iku apal tati ngaren tindak wae ora numpak dewean timbang nganggur kleresan mas alias belanjane kathah rote kapotan yen apuron enggal mensangi tekan omah upaya apa ya topil penglegan gole momongan niki blonjana pembak yu badai pindahan iya ngaji gak watas gede gue isini gue isini kacang gedang wisone dalam dudida ngalap barokah kanjeng alhamdulillah. Yo, mole mo iku larangan agama. Arbi ke mambune apa teneng brang breng brang breng brang breng apa orang lagi cerita ternyata Allah maringi pirsa sahabat nek mau mambune gandane wangi gara-gara masyarakat langgong sari senang zikir lan maca sok kiye mambu apa sahabat nopo jeneng nabe kie mambune tutuk mambu lambe bau mulut masyarakat ngalam dunya sing nang ngalam dunya lambene seneng go mitnah sana sini merovokasi sana sini kemudian ngelek-ngelek sana sini senenge ngobar-obar beku-beku begawe budak banyu ben gino wengi duwe lambe senenge nggo ngrasani tanggane nggo ngelek-elek wong liya nggo ngelek-ngelek kanca batire Quran memperingatkan wala tajassasu wala yaghdab ba'dukum ba'da aja seneng ngorek-ngorek salah wong liya apa maning ngritak-ngritak na eleke wong liya kaya bener dewek ah kaya iya i kaya iya i mambune bat
bacin, badang, banger, lecit dan sebagainya. Mereka nituwe lambe seneng nggo obar-obar provokasi sana sini, nggo mitnah sana sini. Naudzubillahi min. Ibu ning ngendi gak masulin? Nggih, Bu. Nyong tanang cilongok babar blas ora tau ngrasani embong. Apa iya temenan Mas, temenan yakin. Terus kepriwe? Ya paling nek ana wong cerita wong ya paling nyong kurung rungok natok. Jenengan ora melu ngrasani wong tapi dijak ngrasani wong mantuk, mantuk sing rasane ya tambah buket. Mulane tek paringi donga anti ngrasani. Purun mboten? Donga anti sewot, donga anti ngrasani ben atine ayem. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullahaladzim. Lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullahaladzim. Lil mu'minina wal mu'minat. Apal nggih mongki? Jal. Ayo. Diwaca sedina sewengi ne terserah pagi, monggo siang, monggo esuk, monggo sore, monggo wengi, monggo. Diwaca sedinane ping 17. Astagfirullahaladzim. Lil mu'minina wal mu'minat. Dijamin jenengan ora bakal ngrasani sarate, sarate. Sarate anggere ana wong arep ngrejak ngrasani kuwe diwaca. Dadi anggere ana wong nglutik, nglutik kaya nglutik arep ngejak ngrasani, yuk ngerti apa ora? Astagfirullahaladzim. Lil mu'minina wal mu'minat. Kayak wingi tuli tuku motor, astagfirullahaladzim. Ilmu minal mumina. Kayak wingi tuli anaknya meteng disit, astagfirullahaladzim. Ilmu minina wal mu'minat. Insya Allah orang bakal ngerasani tanggane wong liya syarat teknik dijak ngerasani kuwi diwaca sing seru. Jelas orang bakal ngerasani. Orang sida ngera. Allahumma. Mulane jenengan aja nyepelek na wong turu. Wong turu ya ana manfaate. Ya iya, gara-gara turu kelalen dhuwur iya, gara-gara turu kelalen ngasar iya. Tapi jangan aja karep elek tok, api ki ya pirang-pirang. Barokai turu orang ngrasani tanggane. Lho. Nggih, Bu nggih? Mulane wong turu kuwi ngilangna dosa, takandani Bu. Wong turu kuwi ngilangna dosa. Karuan bener, Mas, tapi kan gara-gara turu dadi ora bisa melu jamaah. Iya. Gara-gara turu kan dadi ora bisa ini itu. Iya. Tapi aja karepe wong elek tok, apik juga ana. Ana plus minus e. Plus e apa? Barokah turu. Orang ngrasani wong ora nyolong ayame tanggane, orang nglinteri randha anyaran. Ya. Barokah itu turu. Mulane wong turu kuwi diniati tarkul maksiat, barokah itu orang lakoni maksiat. Allahumma, kuwi turu sing disenengi karo Gusti Allah, disengit karo setan. Allahumma. Luar bi. Siji wong sing angel mlebu swarga kuwi jere kitab niku napa? Nomor siji adalah wong sing seneng medhot tali silatur. Lah nika nane Mbah Sunarto barokat kulargane ngumpulaken kanca batir dulur tangga teparo, ora mung ngaji terokan kali Mas MC, ora mung ngaji-ngaji tok, tapi guyub rukun karo kanca batire ahli swarga kabeh. Allahumma. Kepenak munggah swargane Allahumma. Sing nomor loro wong sing sugih tapi apa miki? Orang anak sejarah wong medit sugih orang anak kita sing salah paham angger tangganin jaluk apa-apa kita domong pelit kita malah jawal rigala pelit orang sugih sugih jere pelit orang sugih apa mending orang pelit
Salah, itu rumus yang salah. Abdurrahman bin Auf kaya ngapa saking kepengin melarat. Saking orang pengin sugih kepengin melarat gara-gara seneng sodako nyahnyo bahasa Inggrisnya cangcung. Cung cangcung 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 nyahnyo sodako yadun sakiyun tangane amuh. Sapa? Abdurrahman bin Auf saking senenge sodako, saking sugihe nganti kepengin melarat tapi ora bisa-bisa gara-gara seneng sodako. Aja kaya Prabu Dasa, aja kaya Raja Fir, aja kaya Raja Korun. Sing nomor telu, wong sing angel swargane kuwi sapa? Nomor telu adalah anak. Wasalis akul walidin, ya kue anak sing wani karo wong tuwane. Bu, anak dosa maring wong tua pirang-pirang. Jenenge bocah ya bocah, tetep sipate bocah. Anak polah wong tua kepradah, wong tua polah anake tambah. Apa pengen? Wong tua apa ni? Anake polah wong tua keprada, wong tua polah anake. Mana aku tambah? Wong tua polah anak melu kejibah. Anak dosa maring wong tua pancenis pantese bocah ya bocah ngerepoti wong tua. Sikit dari wong tua jamu ngarepe dimuliak-muliak nanang bocah tok. Wong tua dosa maring anak juga anak. Salah siapa digawe-gawe kena. Bisane wong tua gawe bocah sing akeh karepe dadi bocah sing soleha. Bocah aku tak gawe nang alam dunia Allah sing ngersakna antara nyungkur ramahmu gawe anggone tiktok awan bengi. Ora kemaha. Ya mbuh apalah. Tiktok kawan, wong masak, maksudnya ibu kerja, gede kena kok bocah, nyong ora kepengin apa-apa. Ora butuh kae-kae, ora butuh kae-kae, butuhku ayem atine. Godhong jati godhonge menur, langgong sarimu kok tambah makmur. Kinclong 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 kuayane morang mo biar mencorong katon tejane. Yo mas pipimu ono upane, yalah pipimu ono upane, atimu piye rasane. Lengo jarak godhonge munggur tapi le sing gedhe dhuwur. Ora pate ayu nanging tansah migunani. Yalah bapak, yalah bapane tole. Iya ora butuh apa-apa bocah, butuh kuk dadi bocah sing manut, sing lesa, sing bekti. Endi ana wong tua anake manut lesa bekti orang lawan karo wong tua. Dadi bocah wong tua suwargane wong tua. Ora kudu dina-dina wong tua dipunjungi ku gajah. Orang ingkung ayam ingkung gajah. Wong tu orang kepengin dicucuki kijing gawe nek kang emas. Iya saya budino orang kepengin dipak Sunarto dikijing emas orang kepengin. Sugia kaya ngapa anak-anak orang kepengin wong tua pak Sunarto dipunjung ingkung gajah dikijing-kijing emas orang kepengin singgaya gue butuh anak-anak nang alam dunia gelem dongak-dongak na wong tua kelingan wong tua ngerti karo wong tua rekasane dadi wong tua. Wong tua melarata gendrenga angela. Wong tua ya tetep wong tua sing wajib dihormati. Eleka irenga mangkelananana wong tua tetep derajate wong tua sing kudu nang anak dihir wong niku perintahe Gusti mulane kula matur bu. Jenengan seneng ziarah wali sanga mboten sih? Wow, MWCNU Cilongok menggelar acara ziarah wali sanga telung bis, limang bis, sepuluh bis acara fatayat muslimat se PAC Cilongok hebat, luar biasa. Aduh, ngana-ngana ziarah wali sanga jere. Ibu nenek ziarah wali sanga pengen apa sih bu?
pengin ber jek pengin berkah jere kepengin ber tapi ning barang diperhatikan rata-rata ibu-ibu mangkat jarah wali sanga ora mung perkara berkah tok siji pamer seragam senajan urung lunas loro selfie-selfie pokoknya kocam nyekel setan gepeng. Halo guys, masih bersama Nini Tarwan guys. Zak sing nomor telu menghindari pekerjaan rumah, nomor papat ejere ngalabaro masyarakat langgong sari kulo matur sekedik nyong ngandani orang-orang ngandani mung matur sarang-sarang dirahapi bareng-bareng. Masyarakat langgung sari adoh Sunan Kalijaga duwite ora setitik maringana sangune ora setitik adoh maringana 6 jam diparani urung nek maring Mojokerto Sejumatil Kubro maring Maulana Ishak Selamongan maring Sunan Ngampel Surabaya adohe kaya ngana kaya kaya telung dina petang dina ora bali-bali wong nyatane jarene muter-muter ziarah wali sanga jarene ngala barokah maring Sunan Kalijaga jarene ngala barokah tapi kalau matur masyarakat langgong sari adoh-adoh Sunan Gunung Jati diparani Sunan Kalijaga diparani adoh maring anak-anak parane tapi jenengan ngala barokah maring anak kulo matur jenengan ajar para barokah Sunan Kalijaga Sunan Bonang Sunan Kudus apabila sibuk siaru atau nganang-nganang diparani tapi kuburane wong tuane dewek ora tau di ziaroi ya mungi? Ya mungi? Apa uroli siaru wali sana uturoli utamakan dulu wong tua nembe wali songo wali-wali negusti Allahumma ini sing digadang kali Mbah Narto putra-putra anak putu buyut sanggawareng sing dipengin kali Mbah Narto anak-anak kelingan wong tua sewu dina telung tahun ya Bu ya 3 tahun apa mendak apa ngebuk mau beda ya mendak 3 pendak berarti 1000 apa setahun iza berarti gawe kicing ya batu nih alhamdulillah sini kicing dipengin Mbah Narto kepengin apa-apa kepengin nih anaknya sing guyub rukun ngibadah karo Gusti Allah guyub rukun karo tangga te paro dongak-dongak na wong tua Allahumma kaping telu asing bocah cilik-cilik gogo marang sedulur kegawe kaping telu ing bocah uga marang uga gawe kaping papat anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngewu iku saking AWP alamat bocah dadi jut iku saking AWP alamat bocah ingkang dadi
Bagi masyarakat Langgong Sari, mati bukan sesuatu yang menyedihkan, mati bukan sesuatu yang menyakitkan, mati bukan sesuatu yang mengenaskan, mati bukan sesuatu yang menyeramkan. Tapi bagi masyarakat Langgong Sari sing pada eling karo Gusti, al maut rohatul mukmin, ngasone wong sing beriman. Al maut tuhfatul mukmin, tuhfah hadiah bagi wong sing beriman. Allahumma ya Rabbal
Sunan Kalijogo liyawe gambaran orang ngelangel. Ketika anak wong mati arti pendem nang kuburan, mayite diganjel karo lemah di blondo-blondo. Ya Bu ya. Mayite diganjel karo lemah, dibantali karo lemah, digawe kaya onde-onde gede-gede ini ya. Niku cara Sunan Kalijaga lenjenengi jenenge gelu apa Bu? Gelu nggih Bu nggih? Deling-eling. Lemah sing diplondo-plondo ku bantalan kae mayit, nggo ganjel kae mayit, sedurunge dituru ganjang-ganjang lan sapanunggalane kae diganjel karo gelu. Kuwe warisane Sunan Kalijaga, wonge mati Mas, ora bisa ngapa-ngapa. Wis mati ora bisa salat, ora bisa mangkat ngaji. Ana nang Langgong Sari mayit mangkat ngaji. Ya pada ketika peca mangae. Ora bisa mangkat ngaji, ora bisa sembahyang, ora bisa ngapa-ngapa. Pedhot kabeh ngamale. Kecuali gelu ning ora tugel perkara telu, kaya mau kula aturaken. Idza mata banu Adam in qada'a malu illa min thalathin shadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw walatin salihin yad'ula. Gelu ora tu gel perkara telu, wonge mati tapi ganjarane nusul, wonge mati tapi ganjarane mengalir, nusul pahalane telu. Wonge wis mati ngledak dadi batang, ilang dipangan cacing, dipangan ini itu entong, balungin entong daging entong, sekabehane ngarit tengkorak lulang belulang, ilang kabehane kecuali kang telung perkara sing batiri lan mengalir kiriman pulsa. Kiriman apa? Pulsa kang konter ngalam dunya wujud ganjaran mengalir siji amal jariah sedekah jariah jariah sekang tembung jari jari artine tangga teparo ya kue ngamal sing dirasakna lan dieling-eling nang tangga teparone Allahumma lah kae wong kae mati lah jan kepriwe lan sing ngutangi nyong maning. Lah wong kae mati jaman kae urip jan ngerana papa nyemelu kebagian panen jeruk nyong mangar rasakna jeruke seneng banget sik barang kae mati nyong ora kebagian apa-apa lan langsa temen kelingan kebaikane. Aja nganti sing dileng-eling malah eleke. Alhamdulillah kae mati. Sik langsa sing nyolong pitik. Ndho, ki ngati, ati. Beda cerita nek tanduran apik karo tanggane. Lah iya ya jan kae wonge jenate sik kae apik banget tanggerana panen jeruk nyong kubagen jeruk ora ketang 4-5 nyong rasakna jeruke. Lah kae wong apik temen. Amal ja loro ilmu sing manfaat aja pelit-pelit karo ngil. Sing nomor telu waladin solihin yada'ula sing diarpar Mbah Sunarto ora apa-apa tapi dongane kang anak turunane Fatihah kang bocah-bocahe Yasin kang keluargane kiriman donga kang keluargane waladin solihin yada'ula anak-anak sing soleh solihah yada'ula sing pada gelem dongang-dongang nambah nartok lan masyarakat ahli kubur wontening Langgong Sari Allahumma ya robbal. Ana pertanyaan bocah masulin nyong arep bojok good tak takoni oli perawan apa randa? Angger jawabane randa tak kecungi jempol. Berarti melanjutkan perjuangane kancane. Jos, ora kabeh-kabeh lho. Loro, barang pun takon tetek sama uri ya Bu ya. Nomor loro, nyong takon maning Mas. Nggih. Perawan apa randa? Randa. Randane nyong takon maning. Nyong nek perkara randa takone tek dedes. Randane bisane pisah pegatan pegat urip apa pegat mati? Pegat urip nek pegat urip aman. Lu nek pegat mati berarti ora aman. Ya aman. Amane begini. Misale. Upin karo Meme. Upin Ipin. Upin karo Meme. Upin Meme. Bojo. Sep. Iya ya.
ya mutak. Oh Susanti wis. Susanti. Ya aja Mail karo Susanti. Mas karep-karepe lah. Mail karo Sus. Ki Susanti ge. Mail. Bojo. Wong bojo mbok petungan takon mbaeh ananana. Sri Lunggu Dunya Larapati, Sri Lunggu Dunya Larapati, Sri Lunggu Dunya Larapati, limang petung. Nek nyong anggone sing pitu. Siji pesthi, loro jodho, telu padu, papat peget, lima minggat, enem tentrem, pitu ratu. Etungane mundhute kang dina karo pasarane. Admasine pat salu kepo pitu misawulu nini jemanem lunggu nang tunga. Maksude kuwe Adma sine pat salu ahad lima senin papat selasa telu rebo pitu kemis wudu jumat enam setu sanga. Apal bu? Apal mung berambang bawang lombok uyah. Ora masalah. Kliwon manis paing bon. Bar kliwon manis. Mulane nek nglanggung sare ana wong takon perkara ilmu perpeleman, kan iki lagi musim pelem. Masulin nyong arep panen pelem, nyong arep nebas pelem ya. Kapan ben peleme manis kabeh? Gampang pengin manis, panenan nang setu kliwon minggune manis. Lah iya, setu kliwon tak jamin minggune manis. Minggune legi. Apa kaya gue? Kaya gue dilakoni. Begitu panen setengah kecutap deh. Cere manis, nyong ora ngomong peleme manis. Nyong ora ngomong nek panene setu kliwon minggune manis. Bar setu kliwon minggune ada yang salah? Ya. Enggak ada. Kliwon bolu, gimana? Manisnya lima, pahingnya sanga, pone pitu, wagene papat. Bangun rumah, tibane papat. Sri, eh Sri lah. Kemutan Sri Isa. Bumi candi rogo semboyong. Bumi candi rogo semboyong. Wong bangun rumah paitungi mung loro. Bumi karo candi. Tibane rogo gampang kemalingan. Semboyong gampang rubuhe. Semboyong gampang kemalingan. Nomor papate tibane tiba apa miki? Rogo bae. Semboyong tibane gampang rub, gampang am, gampang rus. Nah. Apapun petungane saking baik, perkara bebojoan sing digolet mung siji ayem tentrem. Mung wetok. Sing digolet adalah ayem tentrem. Gini mugi. Besok ke tukang rejeni nyong bojo tak tidoki. Ya kan arep bojo ge. Dalamane ge. Oli wong di Mas. Kiye. Utus sing gondrong. Kiye. Iya. Nyang. Ya, oke. Wong bojo ki nggoletina sing apik, kabeh dina apik pakulin leres, tapi golet sing apik diantara yang terbaik. Golet ana sing terbaik diantara sing apik-apik. Nggih Mas Ulin. Ya. Oli perawan apa randa? Randa. Niki perawan, niki oli perawan. Oli randa. Ora masalah. Ngibadah lebih gede berarti. Nggih. Kemudian randane randa pegat mati apa pegat urip? Pegat urip. Waras, selamat. Nek pegat mati pripun, nek urung sewu dinane bojo sing mati, sing wadon aja di bojo disip. Tapi ora penyu sekatu medeng-deng kok, memberi. Ya wis, disaranani ya Mas. Nggih, saranane apa? Gawekna tumpeng pegat. Ki ngilmu, Bu, nang sekolah ora anak. Ilmu gawek na tumpeng pegat. Isine tumpeng ya tumpeng loro, wong bobojoan. Tumpeng ya tumpeng loro. Sing siji diremuk tumpenge. Gres. Kemudian nang kono ingkunge juga loro tapi ingkunge aja depan-depan ngup ciuman. Ingkunge ungkur-ungkuran. Jenenge tumpeng pegat. Tumpenge loro, cili-cili berapa apa penting go serana. Tumpeng rasa gede-gede. Semene bae wis, dhuwure semene bae tumpeng serana, tumpenge loro, sing siji diremuk, sing siji soale apa? Wong pegatan tapi pegate pegat mati, kuwe isi pada-pada tresnane.
wong sing paling abot adalah misah wong sing pada-pada tresnane. Nek ora pangeran ora bisa. Nggih, Bu, nggih. Nek ora pangeran wong kon kemas tulunge wong bojo dipisah, dosa gede, Bu. Kecuali sing misah adalah Gusti Allah, itu pun isih pada-pada tresnane. Mulane nyong matur, bocah dosa maring wong tua, bocah dosa maring wong tua, patute patute jenenge bocah ya bocah, tapi dadi wong tua aja mung karepe dihormati tok, wong nyatane anak wong tua dosa maring bocah. Gara-gara bocah ora bisa ngodek, anake dikon pegatan. Oke. Dikon pegatan. Barang sing paling abot misah na wong loro sing pada-pada tresnane. Nek ora Gusti Allah ora bisa. Tak ulangi. Nek ora Gusti Allah ora mampu, sing mampu Gusti Allah. Carane nalikane bebojoan ana salah siji ne pati, itu pun arep dibojo maning nang wong dhewe sing tresna. Nek urung sewutinane kudu diseranane karo tumpeng pegat. Dasare apa? Dasare satu ato. Dasare apa? Barang sing paling abot misah wong loro sing lagi pada-pada seneng-senenge, lagi pada-pada tresnane. Kon dipisah, kuwi kaya misena biyung karo anake. Kaya nyapih bocah karo biyunge. Gedene misana bocah karo biyunge banget ing abot nek ora Gusti Allah ora bisa. Mulane nek ana teng langgong sari ana wong ngara duda etawane ngara prawan ngara prawan ngara randa tapi kok pegate pegat mati nek urung sewu dina ya nek bisa aja disit nek wis sewu dina monggo tapi nek urung tapi bandreng bandreng ya bandreng model-model ditiliki bae nang jendela sih ayo ayo Sri ayo Sri ayo Sri ayo ya wis mbendreng banget ya ora apa-apa. Wis mbendreng, wis ora wis wis kaya mbet, kaya bedal-bedal kaya jaran ucul pokoke. Ayo, ayo, ayo lah. Iya gue diseranani karo apa monyong ngomong? Tumpenge pirah? Tapi manggon setampah. Manggon setampah. Aja dipisah, dipisah pada pe dipisah. Manggon setampah tegese satu tempat. Apa tampah apa nganggo nampen sing gedhe terserah sampean tampir ya Bu ya. Sampeyan aja nganggo tudung angel. Nganggo tampir tampah terserah satu tempat tumbenge loro, inggunge loro, inggunge unggur-ungguran, soalnya nek ada depan mengko. Iya. Kemudian tumpenge sing siji diam ambrukaken ya mestine ana dongane. Dongane kepriwe? Silakan maring Cilacap, maring ngene nyong. Duh, aja nangkane mung darani praktek perdukunan. Iya mung darani, mung darani. Tapi kabeh makan usaha kita sing ngabulna Gusti Allah, sing ngijabahi Gusti. Waras selamat saking Allah, sehat saking Allah, rezeki saking Allah. Betul, tapi kabeh mau sawab sekang lantaran. Nggih, nggih. Rezeki dari Allah, mati dari Allah, urip dari Allah, sekabehane jagat gumerat silongo kabeh kang pangeran. Tapi mbok yang ngerti, menungsa kuwi urip merga sawab sekang lantaran, menungsa gede mulia merga sawab sekang lantaran. Japa serana tapa, japa dongane apa doa kita? Serana seranane kaya tumpengan dan sebagainya, sedekah dan sebagainya. Nomor tiga, tapah tirakate. Langkah wong hibat tanpa tirakat, langkah wong mulia tanpa rekasa. Anane kumpul mergane geming hati-hati, anane gede merga sekang cilik, anane mulia mergane rekasa dan berusaha. Ajak lalindung nganyun karo Gusti Allah kang maha mulia. Allahumma ya robbal. Doa saya untuk masyarakat Langgong Sari Cilongok cuma tiga tapi mantep ya Allah. Mugi-mugi masyarakat Langgong Sari Cilongok sekitar sami kerso rawuh ya Allah. Mugi-mugi Allah panjenengan tansah ngabulaken masyarakat Langgong Sari. Masyarakat Langgong Sari dipun jamin mulia dunia akhirate. Dipun jamin bahagia dunia akhirate. Dipun jamin selamat dunia akhirate. Sak keluargane, sak masyarakat Langgong Sari, sak kabupaten Banyumas, sak dunia jagat sak isine mulia. Waras selamat sehat saking kersane Allah. Allahumma al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Donga nggih Bu nggih Mas ingkang parang mimpin donga Pak Kyai Toha napa? Nggih. Wonten Pak Kyai Toha nggih. Nggih. Mbak, anu wonten pembawa acara Mbak MC monggo nduk memberikan waktu Mbah Yai mimpin donga. Katuran Mbak MC, waktu dan tempat kami persilakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dongarin nggih Bu nggih, muga-muga cilong barokah. Katuran. Enjang panggih malih teng Karang Tengah nggih, insyaallah barok. Benjang, ngesuk prai enjang. Tanggal pira sih? 23. 23. Nggih, ing Linggasari kembaran. Allahumma shalli ala Muhammad. Mriki Pak Kyai. Pinarak rin kula nyuwun donganipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa rahmatullahi wa tabaraka wa ta'ala ala sahbi rasul ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin hamdan syakirin, hamdan na'imin hamdan syakirin, hamdan yakin amduka fi masjidah ya rabbana ya rabbana ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma fir lana dhunubana wa li walidina wa li mashayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma barik lana fi hadhi majlisina, Allahumma barik lana fi hadhi majlisina, Allahumma barik lana fi hadhi baitina, Allahumma barik lana fi auladina wahfadhum ala taduruhum wafiqhum ta'atika warasukni birahum. Subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha ila anta astaghfirka wa atubu ilaik. Allahumma sunatina Muhammadin al-Fatih lima ughlika wal khatimin lima sabaku wa nasiril haqi bil haqi wal hadhi la siratika al-mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi qadarihi wa miqdari العظيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز الغفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bil berkah doa utawi pengaosan mugi-mugi kita sedaya anggenipun gesang tambah sae Allahumma amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Durung ngersanipun Rama Kyai Toha lan sedaya Pak Haji Toha lan sedaya barokah kepareng somora wonten ing Linggas Langgung Sari. Muga-muga barokah Allahumma. Apa tulah pangapunten? Pangapunten nggih Bu nggih. Matur nuwun nggih Bu nggih. Wis muga-muga barokah. Selamat amin. Matur nuwun wallahul muwaffiq ilal mudzari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.